Sugeng rawuh tepangaken nami kula Amanda Salwa Erbianti saking kelas 12 tunggal absen gangsal. Teng mriki kula badhe maos cerkak kang duweni judul Bebungah Kang Pungkasan déning Suryadi W.S. Kidono grapan nalika nidani celuk-celuk gubuh-gubuh dheweke nyagati amben nyawang pasuryan ning dani kang pucet ketamban sumarning lampu. Ana apa ni? Mripat tuwa kang wis layu iku nyawang kagunge keban rasa asih lan rasa syukur marang Gusti kang paring urip. Kowe eling ora Ki, umurku ki wis pira? 82 taun ni lan aku wis 92. Nidoro mesem lan nyawang gumene. Wis tutug ya Ki, olahe padha nglewati alam donya. Ki Darmo ngiyane lan alhamdulillah Ki, elingku aku wis ora duwe utang bondo apa dene utang janji kabeh dak lunasi. Kidono guyun wayang si wadon, tembunge iku kaya ngemun wigati kang sinandi. Ni apa awakmu krasa lara maneh? Ora Ki, awakku wis kepenak, ora ngrasake apa-apa maneh, bisa uga menangi jumedule srengenge dina sesuk. Angles atine Kidono krungu tembunge sing wadon iku, nanging dilekilake malah dheweke nanggepi. Oh, nek ngono sing madhep mantep wae ni. Nidharma meneng sedelok, nyawang usuk-usuk kang wis katon lawas kaya ragane Kidarno. Banjur ganti nyawang ragane Kidarno kang wis katon lawas kaya usuk-usuk ning dhuwuriku. Nuli nyambung gumen. Ki, ana sing gawe mamangku. Apa? Nek aku makan dhisik, sapa sing ngancani kaki sesuk? Sapa sing nyepakake ngombe lan manganmu saben dina Ki? Anakmu padha adoh papane. Aja mamang ni, butoku mung kari sego sapulukan banyu sejulukan lan iku bisa dak cepakaken dhewe kanthi gampang. Sing sabar ya Ki, lan eling-elingen Ki, kowe ijek duwe utang apa ora? Yen kowe mangkat saiki ndhisik aku, tegese aku isih duwe utang janji. Piye kok ngono Ki? Biyen sediwa taun kepungkur nalika kowe nglarakake anakmu sing mbarep, atiku rekoso banget awit ora iso melu ngrasakake laramu. Dek semono aku kawuten janjiku, besok umpama Nilni ditimbal luwih dhisik, aku sing bakal gawekake kuburanmu. Arep padha gawe sing apik tenan minangka bebungah kang pungkasan kanggo kowe. Nidono mesem katon seneng banget nalika banjur mandolong polatane. Ki wis lewat 30 taun kowe ora tau duduk kuburan maneh. Jalaran wis tuwa lan ora didelikane deming bocah-bocah sing isih enom-enom. Namen iku janjine yen ora dak wujudake bakal dadi utang nganti tekan akhir. Wiwit padha kenal sepisan banjur padha janji urip bebarengan, wekasane kelakon manggun bebrayan nganti rerutung lumaku tekan ngarep alam kubur iki. Ni tembunge Kidarno mecah sepi, kowe ora wani mangkat dhewe tanpa dak tungoni. Nidharma mantuk dheweke wis tanggap karepe sing lanang. Nadyan iki wayah bengi, kaki tuwa iki mesti arep menyang makan duduk luwungan. Tenan Kidarno mlebu seton cedhak pawon, metu wis nyangka pacul karo cengkrong piranti sing biyen kulina digunakake Kidarmo kanggo nduwu kuburan. Saben ing desane kene ora ana wong mati, banjur ngerageh kendi ing meja cedhek dicepakake pisan.
Kaki tuwa iku nyaketi Nidharma sing gumletak sumrangah ing amben. Wis tuwa dimangsa yuswa, nanging dadakke wae katon ngwayang citra kang ayu sentruk-sentruk nalika bar dadi nganten biyen. Kanthi rasa asih kang wutuh lan tulus, Ki Darna manglus rengaras pipine sing wis kriput kaya klaras aking. Nuli kadane elinga ulungku nalika mantar anyar biyen ni, sing endi ki ulang luhur sing tau warahake aku ki akeh banget. Urip iku endah lan pati iku endah, waton andhok ridhone Gusti kang paring urip lan pati. Aku tansah kelingan iku, bale name maneh katranganmu biyen kae ki, endahe mangon anane ndi. Urip ateges oleh kepercayaan saka Gusti Allah kang nglaksanai jejaban lan amanat sing bakal Allah kamun lamun katindak kanthi semene. Pati ateges sowan ing rasana Gusti saperang ngaturake anggone nglaksanani jejaban lan amanat mau. Yen kabeh wis kapendhek kanthi semene lan rasa ridho, anut dawuhe lan pitukune Gusti uga bakal ridho. Ya ridhone Gusti sing njalani urip kuwi endah lan pati iku endah. Mulane wong arep sowan kuwi aja manjep nikmat nyuwun swarga, nyuwun nugraha lan mulya, nanging nyejab ridho Gustine sing madhep sotep sowan ing ngrasane Gusti. Muga ora suwe aku uga enggal diparengake sumusul ing kono besok kumpul maneh ni. Nidharma mantuk lega, dak enten niki kaya anggonku ngenteni nalika arep ditemokake ing pajen manten biyen. Iya ni iya, saurunge Ki Darna ngeragat dolan pacul ing ngarep lawang, Ki Darna tumelah sepisan maneh nyawang bojone sing gumelatak sumerah marang Gustine. Katon remu-remu pasutyane kang wis ngetokake iku kepungah sumaring lampu lan sepisan maneh katon wayangan citrane kang ayu sentruk-sentruk nalika dadi nganten biyen kelewat 60 taun kepungur sekala luwih diuwur ing pipi kang wis kompot. Saat iku Ki Darna eling iki kang pungkasan ketemu bojone. Mengken sak rampunge nduduk luwang bali menyang kamar iki, bojone wis budal mlumaku ado mokal kiamun kauren donya. Lat sedhela kaki tuwa iku wis kelayan lumaku minyak sepisan wengi ing ngisor rembulan lojang tanggal 12 nalika sikile jumaga lemun gapura makam sakala ana donya kamungkap indada gawang-gawang katon lugang puluhan taun kepurengan iki. Ki Darna kontang ahli duduk luwangan kubur nganti oleh cukulan Darna ahli kubur. Dheweke uga eling dek semene nganti akrab banget karo isen-isene makam iki, kijing-kijinge, jungkup-jungkupe, wit-wit pedhaane, kewan-kewane sing sok men ing kono. Malah uga wis tau diweruhi jin sing manggon ing makam. Saiki wis rada owah sithik mengkono batine karo lumaku nasak sesalane kijing kang pating cengkruk ing ngisor cahya rembulan lonjang iku. Tekan iring pojok lor kulon dheweke madhep ngadeg jejeg nyawang kuburan tanggung kang kiwa tengane isih sela. Atine anglas kelingan semapan ing ngisor kuburan iku. Iki kubure anakku si Kakang Ragil. Menaka batine katimbal balik ing gayung nalika lagi umur 12 taun. Elo mretel ing padang mripate sautaran lambe kecup le dak enteni nganti puluhan taun wekasane bakal tekan wancine bapak ibu ketemu kowe. Muga Gusti Allah maringake kita bisa ketemu lan kumpul maneh kaya biyen. Kaya ora mikir kaya ana kang nuntun, dheweke wiwit ngukur bakale luwangan ing sisih kulone kuburan tanggung iku, banjur wiwit ngempakake pacul ing kulite bumi. Cekrok cekrok cekrok, suarane mecas pingin wengi.
Aneh koyo ana telaga ajaib kang sumenep ing anggone kang wis gapuk di masa urip iku. Langan kan ngetekake kulite, gedhok otot iku selo-selo kumala ngepakake pacul sing wis kelewat 30 taun ora tau digunakake ning makam iki. Lan lambe sing wis tipis gemeter iku sedo-sedo ngrumani iki bungaku kang pungkasan kanggo kowe. Muga ragaku bali kanthi sempurna marang asale ing lelungan iki. Muga rohku bali marang rasane Gusti kandhakake. Cekrok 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 saya jero pandukake lan krasa saya empuk-empinge bajule sauntara rembulan lojang ajeng rumambit ing kuwawing langit bareng lan lintang-lintang siji loro kang isa ing tengah wengi pandegi rembulan iku. Gangsir-gangsir keprungu ngetir koyok-koyok asung puji dikir umire lekasane Dharma kang arep budal lumaku ing bengi iki marang papan kang adoh tanpa selongan wewangen cedhak tanpa selongan karena wis beda alam. Nalika rembulan wis gumelan ngliwati pucuk gunung langit lan kidana leren nalika ambekan sing ngasur-ngasur ngusapi keringeté sendal sebagian sak kujur banjur nganani gedhekane kan ngelesi gulune sing ngerata. Omahmu dak gawe sing apik tenani awit iki bungaku kang pungkasan kanggo kowe. Mripate kang wis layu iku nyasuwalan kidani mesem lega luwangan iku katon siku banget tamleka jejeg banget tur kaya dilapi mung bareng disrawut-srawut kaya amin teman luwangan iki kurang lega atine luwangan iku dikilani wah 5 kilo luwih sithik adate biyen gawe mung 4 kilo wae kurang ora popo cara omahe ngono ki omah joglo malah kabot ni aloko karo bali nyempung luwangan maneh wis cukup jerone mungkari gawe kerasan dijupuk rong jengkel mepet kula nuli diduduk mujur uga rong jengkal jerone rampung saiki kedana lungguh selonjoran. Seden tampingan sisi kulon sepisan maneh kidana batin kok empuk tenan luwungan iki kaya arep kanggo wong loro wae. Kaya ora dipikir dheweke ngadeg banjur tangane salah gawe ngarit-ngarit sering luwangan nganggo cekekake karo ngrengen-ngrengen nek arep kanggo wong loro ya kasane sisine papak kene iki uga kaya ora dipikir tangane nyekel pacul maneh digobres mepet wetan papak garis sing wis mentas di garis mau. Oleh rolas gabungan awak wis rumangsa ora kuat gemeter rasane mula pacule disekake lan awake sing lemes disendhakake maneh ing sisi kulon mripat krasa sumerap. Iku kuwi cerita cerkak bebungah kang pungkasan cukup semanten saking kula matur suwun.